Selamat malam. Selamat malam, Mbak Susi. Ya, alhamdulillah. Iya. Bisa ketemu. Iya. Senajan selama tidak ketemu ya. Iya, betul. Oke. Ini ada acaranya adalah mantenan. Paling tidak sebelum menyanyi mendoakan apa? Mendoakan yang terbaik buat yang Iki lho, manten. grup apa? Ini menunjukkan bahwa kita berdua itu semangat. Semangat 45. Semangat. Kok iso mendul-mendul dhewe iki lho urusane apa kowe iki kok iso Selamat ulang tahun kami ucapkan. tibake sinden Susi iki latah. Oh, gak, Mas Mari. Wis mari. Wis mari. Mari kok dadak Mari. Tapi saestu lek kula kali Mbak Susi niki alhamdulillah sering ketemu, Mas. Ayo dicipi suarane. Ki mumpung enek sing ngibing teko, ya toh? Halo. Ya. Wih, remuk. Ki lho seneng aku enek sing nyawer duwike dolar. Matur nuwun. Nggih. Pak, Nggih, sinten Kong. menika? Atara jasa. Tara jasa sapa kok tapuk iki kok iso. Pak sinten kok? Oke. Angel aku ra iso wi prau layar wae. Prau layar sing Angel wi ngene lho. lagune. Mak Anglia numpak Seto. rondo kempeng. Bae iki apal prau layar niku pripun Sing to pripun tembake? jajal? sing pertamane piye ta Pak lali aku. Pertamane piye? Kang liat numpak prau layar ing dina Minggu. pariwisata. Wisata. Oke meh ling terus. Anglia. Alon praune wis nengah. Iya. Wah, ada Pak De Marwoto. Gluk jelak. Jeluk. Dijelok iki mak jeluk. Kene sing nyanyi aku mambu naga to. Bul. Oke. Iya. Dipinangkani mawon nggih. Nggih. Prau layar nggih, Pak. Nggih. Madhepe mriko Pak kersane ke syuting. Nah. Prau layar. Tonet teng. Ayo Mas. Aku iki Kuwi tambal ban. tukang tambal ban kuwi mak to. Iya. Mak centit. Jentit. Lo. Kok mak jentit. Lah apa to ki? Mak jeder. Oh, ya, meh padha. jeder mak Kok jeder. jentit. Oh ya kuwi seluku ya. Seluku kuwi. Eh, Oke, iki. Bapak langsung dipinangkani prau layar. Joget tertib nggih Pak nggih. Tertib nggih, Pak. Nggih. Nyawer langsung. Kakine diangkat, kakine di atas. Kok kaki to? Lho. Boten Pak, boten kok. Suwe. Yuk, langsung prau layar so. Ki nom-nomane mesti no akal. Hey, Langsung kabeh. hey. Kabeh nom. Cahyo Nuswantara coy. Ja. Matur nuwun. Sampun dipinangkani Oke. pamrentah. Las yo lah, modele kok gak ikhlas kabeh los kuwi. Langsung kono karek Matur nuwun nggih Pak nggih. Matur nuwun. Matur nuwun, Pak Dik. Sehat panjang umur nggih Pak Dik. Nah, nggih. Luar biasa. Waduh, salaman kabeh. Patine pengen demek sinden. Oet. Cek imbang lho ta ya. Imbang piye? Piye to kuda-kudane ya apik. Aku kuwatir geblak mengguri. Rumah aku kok. kayak wayang golek Mas Didi. Wis kontrol kok. Metune kuwi Niki mau lho. termasuk wujud katresnan marang kabudayan. Nggih leres. Iki nderek suka parisuka. Leres. Derek nyengkuyung. Nah. Nyangkuyung nggih. Ditambahi meleh Mbak Inces. Tambah ya apa? Tambahi lagune meleh ngoten. Niki lho. wau lak pamundutane bapake niku wau. Ah. Saniki pamundutane mbok menawi wonten keluarga saking temanten. Nganten. Apakah ada permintaan lagu? Oh, tidak ada. Tidak ada nggih mantuk pun. Pak. Kok mantuk piye to kok? Lah wong takoke horor ngono kok. Aku nyawang Mbak Inces kok anu kok rasane kok kaya wedi. Aku nyawang. Lah ngopo? Kok kaya keker dempal ngoten lho, Pak. Kok iso? Kowe ora Wanita ngerti perkasa kok. Perkasa ngoten lho. kowe ora ngerti TikTok ya. TikToke sapa Mbak? Aku Inces? ngerti lek TikTok iki rasane kok cangkem tok. Wedah. Mbok yo rada atuh sithik. Apa? Kok iso yo ben cangkem-cangkemku dhewe. Halo guys, tetap semangat lho. Kagem bapak-bapake sing nyawer-nyawer ngersakne lagu napa mboten? Lagu. Lagu. Aja ditawur lho ngesakne. Ora tawur apa kaya Oh, antum. wonten pamundutan anu Mas Didi. Nggih. Iya. Menika wonten pamundutan Mbak Inces kali Mbak Nggih. Susi. Nggih. Nah, kepada
Awake dhewe Malah aku iki maca arek siji kesempatan kok. kowe arep ngambung Iya. aku kowe kok iso. Lho, ya komedi ya. Rupamu kok ganteng-ganteng kok nyedek-nyedek aku. Sapa aku nyambung kene? Iya. Alah iya. Lah. Napa Mbak Susi di? Wonten panyuwunan bajing Bajing loncat loncat. katresnan sejati oleh mamane. Cocok nika. Saking sinten? Mas Tulki Mas Gawer Pare Kediri. Oke, Mas Tulki. Penggemar berat dari Cahyono Swantoro. Ada apa iki? Lamunan, Mak Lamunan. Patonan. Oh, gila. Gila. Lah. Ugi wau saking Mbok Suti ngersake jambu alas. Oh iya sing tukang adang. Sing adang Mbok Suti kuwi njaluk. Mbok Suti. Nggih. Mbok Suti jambu alas. Saking mbok temu Mbok temu sapa? tukang pijet. Jere sapa tukang pijet mbok temu ku lho. Ono wong. Oh iya oke. Ah, Piye, Mbak? Matur ki apa? Mumpung iki berhubung kalian ada di sini, Ah. kita nyanyi bajing loncat. Oh, oke. Aku sing nyanyi, kowe Aku? bajinge iki sing joget. Kowe apa wae? Kowe wite lah sakmene gedine. Kowe bajing menek wit lah. Aku sing nyanyi, Mbak Susi joget, kowe bajing. Aku dadi apa, Mbak? Aku dadi apa? Nek kowe tetep wit, engko Ora nek- apa-apa aku dadi wit. Apa? Kok tak rubuhi sampean. Gak wis aku gak apa dadi bajing ya. Wite aja sing gedhe, Mak. Iki Lha ya ambro. Bajing kok milih wit iki lho. lah nek oleh. Ayo, Lah, bajing loncat. Bajing loncat. Heeh. Lah, Mas sama Tulki sing Mas joget. Gawer. Nah. Bajing loncat, bajing. Ya, Ya. Lah Mas Didi dados napane? loncate. Loncat. Bajing wit loncat. Ya wis ayo. Aku sing Dados. nyanyi. Pomone aku LC-ne dalam Ral. Sing nyanyi. LC apa to? Apa bajinge meneng ae. Bajinge joget. Bajing pondok. Oh, bajing pondok. Ana bajing pondok. Lah kene bajing wedok wis ana. Apa ya? Oh, ayo lho. Nang bajing lah, ayo lho sing. Lah sing. Aku gak suwe gak dadi bajing ya. Aduh. Lah kowe Bajing loncat. Bajing loncat. Kasana. Aduh, akang. Abdi lepet. Ngarosang. Aduh, aku abdi lepet ngarosang bajinge gowedi.
Juram semangat untuk warga masyarakat Sleman Handang dari kami Sanggar Seni Cahyo Nuswanto. Matur nuwun. Nggih, Sampun matangke katuran. Mbak Limbuk sampun katuran menika Nggih. pamundutan bajing luncat. Saka panjenengan Mas Tul ki Mas gawe saka pare. Nggih, leres. Ugi tasih kata wau pamundutan niki Nggih. saking samping wonten pamundutan gleges. Nggih Mas nggih. Gleges. Ha nggih. Gleges. Nggih. Oh, nggih. Anu di Piye? Blebes napa ngleges? Blebes nggih. Wah iki neh. Mana? Mas. Nih, gleges sing piye Mas? Blebes ta Mas nggih? Blebes. Blebes nggih, Pak. Dik. Delok grigis. Grigis niki Pak malah grigis. Walah gigis to. Grigis. Ya. Kari maning niku nggih, Pak. Lho, urang maneh tambahi kula. Oke. Yo. Adoh-adoh saka Mas Komet. Nggih. Adoh-adoh saking Jogja. Jogja. Kedah dipinangkani. Yo. Jogja untumu. Pak Wis sepenono pokoke kuwi. Haji Marwoto. Tetep kula openi. Monggo, katuran sinten Pak ingkang jumeneng menika? Rere ya. Sinten? Grigis. Heeh. Oh, ya. Dek Rere. Ada Dik Rere. Cahyo Nuswantoro. Rere Imiut. TikToknya Rere Imiut. Yo. Seimbang. Terima kasih, Bos. Jodoh sing bakal Wase padhe. Nyawerno. Ayo. Cahyo Nuswantoro. Wase. Ayo gerakannya podo. Ayo siap-siap. Yo. Hey. Pak Dedi, terima kasih. Wase. Eman
Terima kasih. Terima kasih, Kong. Sehat Mungkin malih selalu, nggih, Bang Kong. nggih, Mbak. Binara Pakde. Binara nggih. Istirahat. Aku sing besok disunat kaget kok ya. Kok iso ya. disunat. Iki wis bar sunat kok disunat neh yo entek. Modele kan nanggapno kono. Nggih ngeten iki panjenenganipun Mbah seniman. Oh nggih, Mbah seniman sapa? Nggih, sesuai dengan namanya seniman. Mbah Man. nggih. Mbah Man nggih. Saking jeruk wangi Mas. Nggih, Pak jeruk. Supri. Pak Supri jeruk wangi Pak nggih. Ngersake bojo loro. Bojo loro. Cocok kula sing dadi bojone kalih Komet. Heeh. Lah sing wedok sing sinten iki garwane? Wiwin. Cocok. Iki kudu dijadwal nek iki bojo loro. Kowe apa entek? Ya karek sing mbake to ngentekne apa ora kok, So. Ayo. Ku ngengei lho to ya. Yo, ada siapa dia? Ah. Ada Mbak. Wiwit. Bersama Cahyo Nuswanto. Sing sedina nganggo yoga-yoga. Yo. Ya, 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 ya. Kedap. Eh? Wiwit kedap. Pripun Kang Mas? Goyang oke. Nggih. Suara oke. Oke. Terus? Tapi saya pengen ngicipi suaranya jenengan sedikit aja. Suara. Heeh. Suara kok dicipi piye to, Mas? Sing Tegese njaluk suaranya sampean sithik wae. Mah, lho suaraku gur sita kok mau jaluk. lho yo, piye to, To? Mesti ngene lho, Mas. Sing genah piye to? Sing Ngene lho, genah. sampean kok mau nyuara sithik wae. Engko nek Ya. wis nyuara-suara sithik penak, sampean boleh kembali ke tempat Kembali. duduk. Oh, aku kan nyanyi. Oh, enggak nyuara sithik wae. Nyuara tok. Heeh. Piye Lah aku kuwi, ket piye? mengopo meneng to, Mas? Contone ngene. Ayo, Contone. kowe met ya. Ya. Kowe mau menang. Ngono tok nggih. Piye kuwi? Cintaku hanya kamu. Cintaku hanya kamu. Lah, warai sing pas sing kepenak. Ngono tok. Heeh. Kene liyane. Ya ditambahi sithik no ben ketok mendesah piye. Oh iya ya. Cinta. Terane ya, Mbak. Cintaku hanya kamu. Lah, cinta merah, merah jambu. Ngono tok, Dede. Ngono tok wis kembali ke tempat duduk. Ngono tok ya. Aku koyo Nggih, ini. nggih, Mas. Kon nerone Aku komet ki, gur Mang. Tapi ilate mendel-mendel. Wis mulai iki. Wis mulai. Aku gak kono. Lah nyapa rek kok kene? Kok gak ketok. Berarti aku kok kono. Kowe gak Oh, kene. Ayo, Mbak, siap. Posisinya gini, Mbak. Posisi gini. Ayo, Mbak. Posene piye? gini. Posene. Hadap syuting ya, siap. Ndang Ya. to aku ora betah. Situs dilongkas diatur. Aku wis kudu. pikiranmu lho kok. Alah, aku ora. Ora nek lelebrepe ngono. Ngono ya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Bisa kasih. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat. Itu kok malah kok jaran to. Contone ra ngono. Sampean iki ora ngepasno contone to, Mbak. Kowe nyanyi aku sing nyaut. Iki lho contone ngene, Mbak. Sawangan. Sampean sawangan. Perhatikan. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ayo siap, Mbak. Pose ke depan, tangannya di pinggang, siap ya. Komet agak maju, sayang. Alah wis to kene, wis mili ya. Apa kok milih iki lho jane? Milih kok kaya sumur. Mosok wis basah. Ayo to. Cintaku hanya kamu. Cinta. Wis opo? Piye? Wis gak betah. Gak betah piye to? Kene gak apa-apa. Lah terus Irfan lah. Irfan sopo? Aku Irfan piye? Wis cukup. Wis. Mas, Dalam? mosok wis metu. Weh. Jare gak betah. Pokoke angger ketok teles ya metu. Ngono kok diunekne lho. Gak betah ki sumuk. Sumuk ngono lho keringetan teles. Kringete wis metu. Sampun. Wis cukup. Sampun, Mas. Kowe urung puas. Gak wis. Pisan kas. Lah, enek sing iso ngetokne sampean. Mas? Enten. Niki lho, Sinten? niki pakare niki. Oh, oke, Mbak Nggih. Inces rene. Mbak Inces. Wonten Mbak Inces. Saya sinten? Sing niki lho, ibuke. Oh, iya. Sing- Ibuke dereng Halo. artis niki nggian. Bojomu sing 1 minggu kalau Niki jagake. nggih sedaya artis Satu lho niki minggu. mengke iri lek mboten diunggahne. Niki sing pakare niki. Ketah kedahe rata nggih, Mbak. Nggih. Mbok denggang Heeh, niki nggih Lho sing artis bagianmu Mas. 1 minggu. Sabtu minggu nggih, Mas. Ngatasi niki ra trimo 1 minggu. Piye? Cik iso.